Munduta Rukmi. Rukmi, ngono cacah ya. Ngapunten aja salat ning kono to. Mboten. Lho, kok semaput ning kono ki lho. Sampeyan ku lek ngletak dadi ingkung lho. Cacah ki kudu genduren lho iki kok. Aduh. Lah kok soleh kok kliwat kok salat kok ning kono kok. Mas aku. Pancen niku ning jaba nek Rukmi niku. Nggih, nek rok niku ning jaba. Heeh, bedane karo rak. Rak niku wadah piring. Piring niku nggo mangan. Dadi semangat hidup mangan ra mangan pokoke mangan. Ngoten. Mila niku pentase teng Nganjuk. Nganjuk niku mangan kalih ngunjuk. Wong ngono. Nggih. Iki ning Jabon. Dadi jayalah dan apa? Sing gedhe Bocah ajaib saka Kediri no. Oh, Niken Salindri. Heeh. Pinter, ayu, suarane apik. Ya. Tegane kambil ijo, bejane sok men sing duwe bojo Niken ya no. Iya. Heeh. Ning urung mikir kuwi, bakune isih sekolah lan berkarir. Ya, ya ngono to, Nak. Nggih, Pak. Nggih. Wah, jan semangate. Suarane iso cemengkling cah ora duwe kesel. Ki mesti sedina ping pira? 3, Pak. Poh, kaya nguntil pal. Anu nguntal pil. Sedina ping 3 bakoh men pendekar Kediri kudu renek kesele ya, Nak. Nggih, Pak. Oke, lanjut sik. Masuk. Kedua garap instrumen gamelan Bali. Ya. Wulan Oktober. Iya. Masih dalam rangkaian acara hari ulang tahun Partai Golongan Karya utawa Golkarno. Oh, ngono. Iya. Ingkang kaping pira? Pak, insyaallah ingkang kaping 60. Oh, ngono. Ah, 60 tahun utawa 60 tahun. Ya. Dasare Partai Golongan Karya atau secara umum disingkat Partai Golkar adalah sebuah partai politik di Indonesia yang didirikan sebagai sekretariat bersama golongan karya wi pada tahun 1964 utawa 1964 dan berpartisipasi untuk pertama kalinya dalam pemilihan umum nasional 1971 sebagai Golkar. Oh, ngono ah. Dadi lahire Golkar kuwi taun 1964. Nek ora kleru kuwi no. Ya. Mula beberapa tempat mengadakan wayangan sebagai wujud kecintaannya Partai Golkar terhadap pelestarian seni budaya, utamane wayang kulit. Ya, heeh. Kaya ngono. Sengkut anggone para kadang-kadang saka ing Partai Golkar nggone nguri-nguri kelawan budaya barengi pengetan hari ulang tahun Partai Golkar yang ke-60. Oh, ngono ah. Ya. Merga wis terbukti nek bahwasannya Partai Golkar ki partai sing hebat. Heeh, partai sing hebat, partai yang solid untuk menuju Indonesia maju. Tepuk tangan buat Golkar di Indonesia. Wow. Kaya ngono ya, ya heeh. Ya. Wis teruji dan terbukti nek Partai Golkar ki pancen partai yang sangat luar biasa. Oh, ngono ah. Ya. Ngestokake dawuh. Mula wujud kecintaannya terhadap pelestarian budaya sing tak aturke ngarep mau no. Ya. Iki bakale beberapa tempat digelar wayangan sing pertama kali kala wingi tanggal 18 Oktober kuwi rangkaian HUT Golkar ke-60 wayangan ana ing lapangan Gunung Sewu ana ing Kepuh Kertosono Kabupaten Nganjuk. Ya. Sing diprakarsai dening panjenengane tokoh spiritual budaya. Ya. Ngono ah. Uga sesepuh Partai Golkar ya kuwi panjenengane Rama Widodo. Kuwi tanggal 18 kepungkur. Ya, ah. Lah, tidak mau ketinggalan pada malam hari ini juga diadakan HUT Partai Golkar sing diadani ana ing Desa Jati Kalen. Oh, ngono ah. Ngiras pantes tasakuran panjenengane Bapak Muhammad Sapi'i sebagai anggota DPRD Kabupaten Nganjuk. Oh, ngono ya, ya. Iya. Luar biasa, heeh. Sing angka 3 bakale digelar ana ngendi? Sing angka 3, wa insyaallah Partai Golkar akan wayangan lagi ana ing Kabupaten Trenggalek. Kuwi tanggal 2 November. Oh, ana Trenggalek. Heeh, dibacutke tanggal 16 ana ing Kota Pahlawan Surabaya November. Heeh, kuwi malam Minggu no. Oh, malam Minggu. Heeh. Kuwi sing kaping 4. Heeh. Ya. Ingkang kaping 5 kapan? Ingkang kaping 5 wa insyaallah engko nek ora tanggal 23 apa tanggal 30 November kuwi pas malam Minggu. Ya. Nang ngendi? Ngenteni panjenengane Pak Haji Karyo sing nanggap sumben tanggal kuwi. Oh, ngono. Oh iya ya. Heeh, kaya ngono kuwi. Hebat. Golkar pancen luar biasa. Heeh. Wis dingendikake karo panjenengane Bapak Muhammad Sapi'i no. Ya, heeh. Sore mau bahwasannya kene iki pecah telur. Oh, ngono ah, memecahkan rekor. Heeh. Yang selama Indonesia ini berdiri, ya, masyarakat oning Jati Kalen sangat mengidam-ngidamkan, sangat mendamba-dambakan seorang wakil rakyat utawa dewan. Ya. Panjenengane Bapak Muhammad Sapi'i kuwi wis Gelut karo Partai Golkar. Ora kok gelut terus kerengan ora ning wis berkecimpung ning Partai Golkar wis bertahun-tahun ya, ning beliaunya belum mau untuk menjadi wakil rakyat utawa menjadi anggota dewan nggih. Alhamdulillah tahun 2024 ya diketuk hatine saka ing Gusti Kang Murbeng dumadi supaya nuruti kekarepaning para warga masyarakat ana Jati Kalen. Sebenere panjenengane pomo ora dadi dewan kuwi uripe wis sarwa turah no. Ya heeh ya ngono ya ya heeh. Ning bobote panggilan hati merga prinsipe panjenengane Pak Muhammad Syafi'i kuwi apik-apike wong, becik-becike wong kuwi lamun tok uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa uripe bisa piguna tumrap wong akeh utawa wong pirang-pirang. Makane panjenengane Bapak Muhammad Syafi'i bersedia untuk mencalonkan sebagai dewan. Alhamdulillah kanthi tulusing ati beliaunya kepengin ngabdi ana ing masyarakat Jati Kalen Sumrambai Kabupaten Nganjuk. Gusti ngijabahi ana ing dapil 2 Kabupaten Nganjuk beliaunya mendapatkan suara yang sangat luar biasa. Wekasane wis dilantik sebagai anggota DPRD Kabupaten Nganjuk, bengi iki syukuran. Oh. Kaya ngono ya, heeh. Saiki Jati Kalen wis pecah telur, wis eneng dewan utawa wis ana wakiling rakyat. Beliaunya siap 24 jam untuk melayani masyarakat. Fa insyaallah panjenengane anggone dadi anggota dewan ki wis ora golek bondo no. Bondone iki wis kurang apa Pak Sapi'i karo Ibu. Oh ngono heeh. Daleme kaya ngono, usahane ya maju, ya mung keikhlasan ati saka panjenengane Bapak Muhammad Sapi'i sing kepengin ngabdi marang masyarakat Jati Kalen. Merga beliaunya mempunyai rasa handarbeni tumraping Jati Kalen, wekasane beliau maju lan iso kepilih dening lapisaning para kawula dasih. Oh iya. Iya ya kaya ngono ya. Heeh. Fa insyaallah engko beliaunya dadi wakil rakyat sing bener-bener amanah nggone menyambung lidah rakyat utawa menampung aspirasi masyarakat ana ing Jati Kalen sehingga kedepannya Jati Kalen menjadi lebih maju, lebih gondeli marang persatuan kesatuan. Pancen sing diajak kaya ngono no. Wah iya. Ngestoke dawuh kuwi pecah telur sing pisanan. Ya. Pecah telur sing kedua apa? Sing kedua wis ngene Nduk, aku tak cerita ya. Aku sering cerita ning pagelaran. Aku wiwit Sobo Nganjuk ya. Sobo Nganjuk ki udakara taun 2012. Aku wis mlebu ning Nganjuk ya. Desa-desa, kecamatan-kecamatan sekabupaten Nganjuk wis tak jajah wit taun 2012. Namun Jati Kalen baru pertama kali ini Dalang Kangko sowan ana ing Jati Kalen mergo ditanggap deningi panjenengane Pak Muhammad Syafi'i. Tepuk tangan buat beliaunya. Kaya ngono ya, heeh. Mongko sing tak incim iki ya mung Jati Kalen ki kapan lek wayangan aku ya. Lengkong wis, Bagor Wetan, Bagor Kulon. Berbek ya, heeh. Apa Tanjung Anom, Ngronggot, Loceret ya. Kertosono wis tak jajah kabeh. Lah, iki tumraping awake dhewe juga pecah telur, pecah telur. Iso ngambah ana ing Jati Kalen. Ya, oh iya. Pecah telur yang ketiga, selama saya menjadi dalang wiwit tahun 96 97 baru kali ini ditanggap wong blas ora dinyang. Oh ngono ya. Kaya ngono ya, heeh. Iya. Luar biasa wong piyayine kaya ngono kok. Heeh. Le grapyak, le semanak karo ibu, aku teko sore mau langsung piye ya. Oh, ngono heeh. Monggo Mas Kangko, monggo pinarak mriko. Heeh. Ya. Ya, heeh. Matur sembah nuwun wis pokoke muga-muga awake dhewe isane njurung pandonga kedepannya Partai Golkar tetap semakin solid. Kang Sarto semakin maju dan selalu berkarya untuk rakyat, untuk masyarakat Indonesia. Amin. Ya. Yo ngaturke lelagon apa? Mars Partai Golkar. Ya, oh, Mars Partai Golkar. Ya. Ya. Kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia. Ya, komplit kabeh mangkat iki. Ya. Yogane utawa panjake nganti turah-turah. Oh, ngono ah. Nek lumrahe yoga dalang ki wong 18, Ya. wong 19. Ya, heeh. Iki enek wong 17. Wah, ya. 17. 17 enom kabeh, ora enek sing tuwek, sebabe tuwek sithik tak pateni masalah. Ya. Ngono ah. Ya. Ganteng-ganteng bergas-bergas, ya cemlorot-cemlorot kabeh. Ya. Sret sret sret. Yo sing semangat kanca-kanca Waranggono juga kanca-kanca Wirasuwara. Aja kalah semangate kalian kader-kader Golkar, juga pengurus Golkar, karena pada malam hari ini juga dirawuhi Ketua DPD Golkar, penjani Ibu Maria Tunda Dewi, MSos MSI, juga Dewan Penasihat Partai Golkar penjani Bapak Adi Wibowo. Ya. Uga Dewan Penasihat penjani Bapak Marsono SH beserta Ibu Ketua DPD Golkar Trenggalek ya keparang rawuh insyaallah. Ketua DPD Golkar.